Anjasmara Arimami Masmi raku warta taksih mutan urung layon enen kutha Purba Lingga Prang tanjing Rupesma dek jaman berjuang jor kelingan nganalana biyen nate janji yen saiki opo lali jarang lewat manang keturutan sing dikadang biyen nate janji yen saiki apa Yang manjur
kene padha dielingake wis wancine padha anindakake atan wis tumandang wayahe sembahyang matape wajib dawuhe pangeran salat yakti cagake agama limang waktu yo padha lakon
terus udah jeruk medune yang julajoli. Wong urip ing alam donya kabeh wae kudu eling sira urip josem brana eling marang yang witi besok sira bali tinakon sekeh amamu ing donya ngamal apa Mas Wito jawab kan dibratitis beto di sebelah nawos kebaton diterusno wirawirikul esanange Sugeng rawuh para pamiarsa monggo pinarak ingkang esok mirengaken kidungan erek saking Panjirjo